Oleh. Hah? Gelem pisang. Aku gelem. Ngalih teko logoku. Wah, aku ora iso nego wonge. Angel lah wonge nego. Wong wis Islam kok kowe kok. Barang apa neh iki sing muncul iki kok. Beda karo mau ya. Tangane sik kaku. Tangane. Ngomong piye? Semua Jalur bangkat jasad ini semuanya aku biasanya jalur syarat aku belum ini sing hakim yang mau menyusup langsung terpental ke neraka Allah. Kiriman kembalikan ke pengirimnya Allah. penyusup makanya dia itu penyusup Yang mau menyusup langsung terpental ayo. penyusup kan beda Pak Di Orang Muslim kok. Tugas-tugas ibadah yang jodohnya wis jelas yo. Nggih. Oh. Mas Muslim ora oleh bujuk saiki tak takoki tenanan. Sampeyan manggon ning sebelah ndi ning awake wong ki? Ndas kemaluan. Udah semaluan. Nggih. Bolone makeh ora? Setengah. Enggak. Nggih. Kerajaan menek ora ning kono? Boten gadah. Mboten gadah. Lah kok iso sering nyetrum iki opone wi? Bolong ta piye? Nggih, kula lebeti manggon nang mriku. Ayo tak kei ilmune cukup kabeh. Bangsamu, pasukanmu, kotoran-kotoran bangsamu sing ning awake wong iki cukup kabeh dengan izin Sang Yang Maha Nirwana ilmu yang bermanfaat masuk Allah. Sok. Cukup kabeh. Sing dari cahki emosinan kabeh. Karo bolone dhewe kok emosi. Cukup kabeh, taruh depan sini. Dengan kerangkeng goib besar hadir depan sini sekali masuk tidak bisa keluar Allah. Terus kabeh Nggih. kotoran bareng jadi penyakit kuwi. Cukup kabeh nang awake wong iki. Kono kan gue arepene wes Nggih. Allah tembak muslim semua yang ada di depan sini yang tidak mau langsung lempar ke neraka. Lu kok cek sering nyetrum itu iya wi solusine wi. Kon golek jodoh. Wes Islam saya ya, engko neng
mburi dhuwur kono sing ngarep kene dadi pasukane sampean kabeh. Engko efek-efek ning kene digawa kabeh. Iya, efek-efek mediumisasi, efek-efek sing negatif digawa kabeh ning awake wong-wong iki bareng digawa kabeh ya. Tugas wis jelas ya ibadahe amaliae untuk dene. Ya wis. Untuk dhewe tak takno. Oke. Iya, wis gak oleh balik lho wis Islam, gak oleh melok wong neh.